Sa api-api Pajero mu. Weh, ben mati numpak iki lho, gak numpak Pajero. Kalau yang musing-musingin, putusin. Begitu. Kita hidup gak boleh pusing. Orang mati aja bermasalah. Kok bisa bermasalah orang mati? Orang udah mati enak-enak pakai pelebaran jalan. Dia minggir gini. Semua ada masalah. Esok-esok lunga neng sawah. Neng sawah ngusungi gabah. Rapat yang ayu ora masalah. Penting iso jak sawayah-wayah. Ya rek pacet rek, aku njaluk turung rek. Pedaku kentian bensin lho. Pedaku kentian bensin. Jari wong kene pemis ya adek lho. Aku nang darah kene. Tolong susulin borek. Sekali lagi saya ingatkan, masker ini tidak bisa buat jaminan, ya. Yang bisa buat jaminan itu hanyalah sertifikat tanah dan BPKB. Lanang-lanangan saiki kakan cangkem tur kakan pola. Njaluk wong wedok sing ayu, seksi, mulus, denok deblong nek iso selangkangan glowing, kuwi lanangan-lanangan njaluk di sampluk wolak-walik. Toh. Nyapo? Nyapo lek isu kuwi mesti wong lanang kok manuke tangi. Wong urip cangcane mung sawang sinawang ketone suki tapi akeh utang. Wong suki acang asiring lung karo Tuhan. Nek suki tapi sombong keblak sisang. Tap. Jenengku iku virus, senengane jajan serabi. PPKM diperpanjang terus, marai akurasi terapi. Apa ini?